kualek purno manten kakung sumungkem dateng manten putri nindakan adat widi widone ingkang maksih lumampah wonten ing Karangsari nggih menika midak antigo antigo kuwi ndok-ndoke pidakan nduk golek kodar midak antigo dibuka ndok terus pecah ponangan tiga raos neping padaran nganten kakung dipun kanti dening manten putri iya lumaksana iya lon-lonan lumaksana lumaksana ki mlaku ngono mlaku pareng tumuju rono cerot tumuju dateng sasana loyo lho piye to jane sampe dadi protokoli sasana rinengga lah nggih kan nek ngen kula ngubengi kuburan sik lagi tengen to. Nek kula. Bareni, bareni. Aja to padange kok. Sing bener. Repepeh, repepeh lon-lon nyanti ndak nyoto manten sarimbet parang tumuju wonten sasana rinenggo. Nah. Ngono nek. Sakwusnya dumugi wonten ing sasana rinenggo manten sekalian badhe sungkem dateng Kang Rama kalian ibu. Nyun pangapunten para tamu. Awit ibunipun nembe kemawon pejah. Loh, mbok sengso sungkemipun cekap kalian Kang Rama kemawon. Oh, nggih. Nggih. Kawiwitan manten kakung langkung rumiyin sumangga sungkem dateng Kang Rama. Tak dongake lepas soparanmu karo kuburmu. Sing apik to dongane iki sing apik. Lepas soparanmu sing golek sandang pangan. Oh. Jembaro pengalamanmu, jembaro wawasanmu. Oh. Diakuwa karo pangeranmu nek kowe iki umat sing apik. Oh, ngono. Kena pindah rono. Purno nganten kakung tumuli nganten putri. Kok anu bapak udunen kok. Gak menak udunen. Kok enek ngono lho jane kok pas aku. Bapak. Kula nyuwun pangestunipun. Udan. Kula niki sampun ajenge krama kalih bayi bajang niku, Bapak. Anu kok dipasang sisan. Kowe tuku aja ganggu Pak. Iki lah kan ndongake anak. Oh, iya, iya. Iki lagi sakral. Kok iya. Ngerokok kono sik ning. Oh, sukeman kok masang ini. Nggih, Bapak. Pun Bapak. Aku ayo to, Bapak. Aku ora rangkep panduk. Aja mbok ngonoke mlotro. Wong ra ketok. Sing sabar ngadepi bojomu. Sing kuat ngadepi bojomu. Tak dongake omah-omahmu bagya mulya ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa ki tegese ora duwe dengo-dengo. Iki jane bapak durung. Thank you.
janji prasetya ning ati kadung tresno mring sliramu dawa ngayu ora eling dina lan wektu seprene katon ora bisa ilang monggo mbak niken. Aku rindu dengan
alhamdulillah ya mak. Eh, sarunge matur ya ki aku ngaturke panuwun karo sapa? Panjenengane Mbak Niken kuwi mau. Ulang apa? Mau wis apa mau jenenge? Nembang to. Heeh. Mau pas sesir pisan mau koyoke Pak E Semar ngunekke lagu kuno banget ya mau. Oh iya. Sing neruske ya Mbak Niken. Oh iya. Terus mau nyanyi pas ngadeg mau. Heeh, iki ya Mbak Niken sing cerewet mau ya Mbak Niken. Iya. Terus iki keroncong lagu Lungiting Asmara Rong Rambahan monggo nadane dhuwur ya Mbak Niken. Iya. Monggo Mbak Niken mengawan ya wis job campur sari ning kok gumunku ya. Suwantene ra entek-entek kowe. Iya ya Mak ya. Heeh. Beda karo adimu wedok sapa? Wong patuk wong pinggir dalan gedhe. Kowe iki kok kanek karo Mbak Yuku siji kuwi kok kaya sentimen. Ah, emoh nek mung trimo sentimen. Meterman aku nek karo kuwi. Iya. Lah ngopo? Eh ya ora mergo apa-apa. Cen nek aku nek karo Mbak Pia ki ora tau akur. Oh. Nek ya nek ana perkara ki ya baiknya memaafkan. Tak maafke, Nduk. Tak maafke, tak ngapura kok. Dheweke ki ora tau ndek luput apa-apa karo aku. Ming sing tak maksud ora tau akur ki pancen aku nek karo dheweke ora iso kek nek kon muni alus. Ketemu no piye kabare to? Kuwi basa akrab. Lah iso engko akrabe. Oh alah. Nek cara lek winarno aku karo Mbak Via ki kanca wis plek. Oh iya, plek kuwi tegese. Plek kuwi tegese akrab. Oh iya, nek akrab banget plek plek plek. Oh iya. Iki kok ngawur. Eh ya minggu gojekan guyon mari kena sembur-sembur atas, Nduk. Ya. Ki ngaturke wigatine. Bengi ki suman ana ngersane para warga ing laladan Karangsari, Werda Martani, kapane won ngemplak kene? Iya. Alhamdulillah iso kepanggi ana ngersane para warga masyarakat ya, Mak. Iya. Iki ya ming awake dhewe iki ya ming sebatas nyendikani dawuh para warga masyarakat nggone nindakake upacara adat kang aran Merti Dusun Pandukuhan Karangsari. Oh, ngono. Iya. Merti Dusun kuwi gagu. Ora aku takon tenan, Mak. Merti Dusun kuwi ya memetri kalan para leluhure didongake. Iya. Sartane nyuwun ana ngersaning Gusti Kang Arya Jagat supaya ne sapungkure para warga nindakake Merti Dusun iki warga ing Pandukuhan Karangsari. Pangajape muga manggih ayem-ayem tata titi tentrem gemari pangarta tata trarjo saka ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ya, mula ya kena diarani bersih dusun. Merga sak liyane ndongake para luhure iki ya ngresiki kelawan hama-hama, Nduk. Oh, hama-hama. Hama-hama masyarakat tegese sing kirane kurang bener ya dipenerke dibangun miturute. Oh iya. Mula bengi iki mau Pak Dukuh dawuh karo aku pun pokoke nderek lakone Semar bangun desa. Oh ngono. Iya. Aku krungu pangandikan nderek ngono kuwi wis serku arep nglakokke upin-ipin takon bapa aku. Kok ya ngawur nak. Iya. Ya utawa bersih dusun iso diarani bersih dusun. Ya nek cara nggone dhewe Gunung Kidul kana jenenge Rasulan utawa Nyadran lan sak panunggalane. Oh ngono. Ya. Pangujupe ya, Nduk. Heeh. Muga-muga sak pengkure iki wiwit bengi iki nganti taun sing kecandhak lan sak teruse. Warga ing laladan Karangsari kene manggya ayem-ayem tata titi lan tentrem. Amin. Gemah Aripah Karto Toto Turto Raharjo Adoh Soko Rubido pangajape dibangun supayane beda panemu ora padu. Iya. Beda pilihan supayane ora padha cecungkrahan, Nduk. Oh ngono. Iya, iki saiki jamane rak wis meh-meh memasuki usum demokrasi. Oh ngono. Heeh. Kae mula kae ditulisi acara ini bebas dari kampanye iki supayane ora menimbulkan hal-hal sing ora diinginkan. Oh ngono. Iya. Iya, Mak, ya. Dongane uga muga-muga para among tani among kismo Pak tani Bu tani anggenipun sampun ngawontenaken ujub syukur. Iya. Ndalu punika
dipun syukuri, dipun aturi pamatur nuwun wonten ngasanipun Gusti ngaruh jagat. Mergo anggenipun nandur bonggol iso dadi gaplek, nyebar gabah iso dadi sego. Sik, Mak. Ngapa? Banggal ora bonggol. Lah ya banggal. Lah kowe mau muni bonggol. Salah, sing bener banggal. Walah. Kaya ngelikke aku ki mau. Iya. Wis pokoke kuwi dongaku muga-muga hasile sak pungkure nganakke merti dusun iki sak pungkure sansaya ngrembaka tandurane dukut 1000 tuwa ngrembaka panene mlimpah hasilnya apik kabeh. Amin ya robbal alamin. Ya amin, Mak. Ya. Dongane uga muga-muga Sri Semara Bumi kang mapan ana ing bumi kene semulur nggone ngayomi warga ing lalatan kene. Ya. Wekasan warga ing Karangsari kene didohke saka Rubeda, didohke saka Sukerta, durga mendak kala sirna, sing ora lahir batin bakal dadi rabo ing bumi. Amin. Ya. Kuwi ora bain-bain, kuwi donga ampuh. Oh, ngono. Heeh. Kuwi ya tanggo, Mak. Tanggo ning endi wae tanggo. Ya. Kuwi diamalke apik. Ya. Apa dungane mau sing ora lahir batin dadi rabo ing bumi. Oh, ngono. Iya. Mula ngati-ati nek wis ngamini donga kuwi janji singlar saka omongane dhewe, singlar saka ucapane nggone ngucapke amin, nek ora lahir batin tenan ya wis minggat. Oh, ngono. Iya. Iya. Mergo wong jaman saiki iki saya urip kuwi rumahku saya ruwet. Weruh iki jaman pari kesit lho. Iya. Sing nindakke urip ki ora mung para sesepuh ning saiki marak to Gen Z kuwi lho. Oh. Kelebu aku barang iki ning ya dongane ya muga-muga iso nglakoni kanthi penak. Oh ya amin, Mak. Heeh. Ya iki ngaturke panuwun ngersani Pak Duga sing wis nimbali kowe sak rombongan. Ya. Iki penjane Pak Ahmad Dirianto ki wis ngemban amanah ki jurune suwene 3 taun. Oh, ngono. Heeh. Genepe sesuk tanggal 6 Oktober. Oh, iki termasuk dukuh enggal ya, Mak. Iya, dukuh anyar panjenengan iki nyatane mbahasan panjenengane Pak Ahmad Dirianto ingkang nyepeng ngebawat keperintah pedukuhan Karangsari kene tambah sansaya maju guyub rukun. Oh, iya, Mak. Heeh, luar biasa. Kowe ngerti omah warna putih kae? Iya. Kae dibangun ming arep dinggo transit wiyaga. Oh. Dadi sesuk nek wis wiyagane do lunga ka dibongkar. Mbuh. Kowe iki kok aneh-aneh lho. Luar biasa tenan persiapane panitia lagi teko lho, Nduk. Ngopo? Wis dicawiske daharan lagi teko kanca, reti kanca-kanca, bapak-bapak iki preso kanca-kanca nganggo tulisan Ki Yusuf Ansor nggon dadane kene kae. Mumpun monggo mriki dahare mriki terus mengke nek ajeng gantos ajeng salin teng nglebet mriko. Nggih, matur nuwun. Terus ibu-ibu sinden dipun cepaki kamar, dipun cawisi kamar ning ming nganggem gorden. Oh iya. Iya, Mak ya. Pamriye, pamriye. Ayo, gek diteruske. Oh iya. Kowe iki senengane ora? Heeh. Iki poin pesane, Nduk. Ya. Tahun iki sing sepisan tak wacake. Ya, sing sepisan tahun 2024 iki mengawali merti dusun. Oh alah. Dadi neng Peduan Karangsari kene iki perdana diadani merti dusun. Ya, ki agi perdana we wis eloke kaya ngene, endahe kaya ngene, megah kaya mangkene weh, ora luar biasa. Nek ora mergo saka warga Karangsari sengkut gumregut nggone mbangun pedukane ora bakal kakon kaya ngene. Mula tak suwun ketulusane tepuk tangan kagem sedaya warga Karangsari ya, luar biasa tenan. Iya. Iya, Mak. Ya ben saya semangat kok ya, Nduk. Wah, ya. Ki sing ping pindhone iki ziarah kubur di makam Sirop Cinde Laras. Oh ya, terus ana pentas badui. Iya. Terus ana ziarah kubur makam Pengarep. Oh, kuwi rangkaian acara. Iya. Poin pesane kuwi mau. Iya. Terus ana kirab gunungan utawa kirab budaya di tahun ini. Iya. Terus wayangan bengi iki wah jan elok luar biasa tenan. Oh ya, Mak ya. Heeh, ngene iki le tarikan kira-kira ki ya paling ora 300. Weh, elok tenan. Iya. Nek warga kene iki kersa nggunakake sistem cara carane tabungan kaya ning daerah Gunung Kidul kono ki ana pendak sasi warga iki nglumpukke dhuwit 20.000. Kuwi per kakak. Iya. Pendak sasi nglumpukke dhuwit 20.000. Mengko nek wis jerone 12 bulan utawa setahun kuwi dicairke dilumpukke dinggo ragat merti dusun. Oh, kuwi hasile ora krasa tur hasile luweh
okeh timbangane urunan per taun langsung gletek 100 utawa 50 utawa 200 lan sak panunggalane kuwi. Oh ngono. Heeh. Mula iki sanggo conto warga kene, muga Pak Duka saged dipun arahaken para warganipun. Iya. Iki yo ngaturke panuwun ngersane para tamu undangan. Iya. Bayapun Bapak Panewu kapanewon ngemplak rawuh. Iya. Pak Kapolsek ngemplak, Pak Koramil ngemplak. Bapak Ketua Kantor Urusan Agama ngemplak uga rawuh. Iya. Pak Lurah Wedo Martani, bayapun Pak Haji Teguh Budianto nalika semana awake dhewe sowan ning Kelurahan Wedo Martani nduk. Taun pira? Taun pira ya? 2023 nek ora 22 aku wis lali. Iya, kok wis lali. Aku wis entek dithik kok. Kowe iki ngawur lho. Lagi di DP wis sembuh parane ning ndi? Iya. Iya. Mula nek nggone dhewe iki rak sistime le adu mamplop nek wis rampung pentas to. Oh, kuwi jane iki sebabe apa kok wis rampung pentas lagi didumke? Drep sikik, Nduk. Oh, iya. Golek dienggo genepe wiyaga-wiyaga karo sinden kuwi. Oh, ngono. Heeh. Ngono wae wis enek sing sebut kok, Nduk. Wis. Ya ora kena ya ditampa wae kanthi ikhlas. Ikhlas nek aku ki ikhlas. Kunci terbaik adalah memaafkan. Wis ben alam sing temindak. Oh iya. Ki Ketua BPK Kelurahan Wedo Martani dan anggota uga rawuh. Ki pamong sak jajaran Kelurahan Wedo Martani ya rawuh, Pak RW, Pak RT dan sedaya masyarakat Karangsari matur sembah nuwun. Ya. Ki ya katur dumateng Mas Dalang kula makili saking Bergodo Cindilaras. Badhe nyuwun lagon caping Gunung Medurunan. Ya. Enggang nyekaram penjapun Mbak Anting Lambang C. Oh iya. Saking Pak Arif Galang kalian Mas Madi. Oh iya, matur nuwun. Ya, kok diaturke. Ki mau ku ya wis nampa amplop iki mau saka ki mau Mas Abdi Joko Waluyo iki mau sing maringke. Oh iya. Wah, jan tak wacane sikek. Sugeng dalu Mbak Limbu kalian Mas Bagong. Nggih, sugeng dalu. Dari Pak Ritno Ketua RW. Oh, Pak RW. Pak RW 31 Pedukuhan Karangsari nyuwun palaran Sidoasih. Oh iya, gending Jawa lho. Oh iya, genah nggih, napa gending Amerika, mboten nonton. Iya. Kagem sedaya warga Karangsari mugi-mugi warganipun sedaya tansah pinaringan sehat. Guyub rukun mewah kagem Bapak Ululu biarpun Bapak Sumono ST dalah kagem Bapak Dukuh biarpun Bapak Ahmad Dirianto lan kagem sedaya perangkat Padukan Karangsari mugi sabar nggenipun ngayomi satanipun nindakaken kewajibanipun. Amin amin. Ya ya. Ki ngaturke bintang tamu, Nduk. Oh ya. Sepote apa, Mak? Serampat wae. Wingi Mas Gareng wis nesu-nesu karo aku. Ngopo? Nek serampat ki mbok yo dindheke, mbangane kendangmu tak usungi tak go minggat. Oh. Sapa kuwi? Lek Winarno. Oh ya. Mula ki diaturi jumeneng sisan dene Mbak Anting. Ya. Weh, udu-udu serampat. Lah apa sepote? Kodok apa kebogiro? Oh iya. Disepoti kebogiro. Ora sida serampat, kebogiro wae, Mas. Iya. Monggo, Mas. Monggo, Mas Gareng. Monggo. Ayo karang sarimbit, sarimbit. Pinanganten sarimbit mlebet wonten ing wewengkon arsa minggah wonten ing sasana laya sasana rinengga repepeh repepeh pinanganten putri anggandeng wujudipun luwak anyang-anyangen kok ngawur ada ora tau terus gegah ndak tuman aku. Heeh.
ilmu menika ingkang sinebat luwak anyang-anyangan gandeng widodari. Nggih. Kek ngendika, Mas? Kek mantene gak omong. Gak omong. Sak urunge sungkem gak omong. Omong. Manten. Dikane sikek Kang Mas. Piye piye digejo sikek kaya. Manten niku ora entuk omongan, Mas. Lah kok ora entuk omongan kon meneng manut karo protokol. Lah entuke ngopo? Heh, entuke engko nek om manten ki omongan engko malah kena sawan manten. Hmm. Oh ngono. Heeh. Oh wengi nek turu ora iso omongan isore mung sawan manten. Sawan. Kuwi ngapa? Kuwi ngapa? Kok kena, terus rono lho jenengan ki? Kenek sawan manten. Lho sawan ki ya ora ngono, sawan ki marake awake adem panas ngono kok biasane. Sawan ki dhewe-dhewe Mas Yusuf. Piye? Enten sing sok mriyang, enten sing sok step. Enten sing sawan ki ora iso omongan. Isine mung ngeten niku kok gek mengi kowe ila-ila Jawa kuno ngeten iki nek dadi manten kuwi ora entuk omongan. Oh ngeten nggih karo meneh kok manten kok dicondro kaya luwak anyang-anyangan malah seneng lho aku. Lah kok iso lah anyang-anyangan iki delok-delok cerit malah penak lho kuwi delok-delok ngecerit malah sehat kok karena minum biogoringa. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mas. Dalang idolaku, cintaku, sayangku. Dalang bestiku. Nggih, mantap sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah. Kalih rencang ini iki. Menika pekatik Mas pekatik kula sing tukang ngeritne ngene-ngene niki. Oh, mantap. Kula layang kumitir. Nggih. Lah niki setane. Kowe aku layang kumitir. Lah aku setane ngono. Nggih, layang seto. Kanca. Nggih. Kanca. Supir pengen dagel. Wah, nggih bener. Ya men melu kondang kaya niki. Ngepaske wong niki metune kebo giro mosok arep ora enek sing nyucuk lampah. Oh, lah nggih. Lepas niku nggih. Kula paske. Ning nek biasane nek cucuk lampah ki ikete nek motene kae kok, Mas. Niki. Nggih. Niki wau jane enten motene. Nggih. Nik kecantol enten mriku keri, Mas. Dandan teng ngriki le, Mas Yusuf. Nggih. Dalam sing kaya rumah sakit niki. Kok rumah sakit kepiye? Sak omah ki putih. Cete, cete. Kaya rumah sakit tenan. Nganti teko nggon kamar mandi niku ya cete putih bareng kula nguyuh niki ketok ireng banget ya. Sakit putih cete. Sakit putih kamar mandi. Nggih. Daleme. Ki sowan teng Karangsari Mas Gareng. Injih wonten Karangsari. Dereipun mertani wedo mertani wedo mertani kapanewon ngemplak kapanewonipun Sleman ngemplak Sleman Mas Yusuf nggih Mas Win merti nonon nggih Mas Win nggih nggih Mas Win merti dusun nggih kangen karo sing jenenge wayangan. Hmm. Wis suwe banget kene iki ora wayangan. Lah iki lagi diadani wayangan meneh. Perdana. Muga-muga iki tembunge awal bar wayangan iki tahun ngarep tetep wayangan seterusnya. Amin. Amin. Tangan amin. Kangge warga masyarakat Karangsari. Luar biasa. Mula diarani Karangsari. Ka kuwi kangen karo endahe budaya sing arane wayang. Hebat-hebat. Rang rangkaian acarane wis dimulai saka wingi ziarah kubur terus ana sing jenenge selawat badutan badui. Wi, terus iki mau kira budaya. Nah, terus wengi iki wayangan kuwi rang. Nah, terus sayuk rukune warga masyarakat pinangka persatuan lan kesatuan ditengenke beda pendapat ora pegat, beda penemu ora padu, beda pilihan ora rusak sing bebrayan. Tepuk tangan warga masyarakat. Karangsari luar biasa. Ri Rinenggo dalang kondang Ki Yusuf Ansor dagelane gareng tralala. Karo kowe ra katut. Katutno. Iki anggarane sapa aku ra mung. Aja ngrese kowe.
Ya anggaran go tuku solar ngono rak ya Pak. Ayo yo piro-piro mboten Mas. Ora apa-apa iki ben melu kok ya Mas Gareng. Ben melu mbangane bisa nglondang. Lah nggih. Mula ora perkara dhuwit ora perkara anggaran saru nek sing penting ki nyengkuyung karo Mas Galang. Kok nek nderekke Mas Yusuf ki kok hitungan go dhuwit kuwi wah saru. Kaya nganti buka-bukaan amplop ku ya saru. Saru. Apa meneh kok enek panggung kuwi kok ngrembug duit ngrembug bayaran utawa ning panggung kok mikir bayaran kuwi saru wis ben ora usah dipikir ben dipikir panitia ora wurung ora ya meng ngono ta jenengan tegese niku sing dirembug niku ayo bareng-bareng dongakne Karang Sari monggo dongak riyen dongane wekdal sak cekapipun monggo warga Karang Sari dongake matur nuwun pengendalipun Pak Protokol nggih lho kok lah aku mau rene sing nyondro pepeh-pepeh mau sapa? Aku. Lho nek manten iki nek sing tukang nyondro kae apa jenenge? MC kok dalang manten kok ya. Lah nggih ning kene kuwi lak protokol. Kok iso? Lho bahasane protokol manten. Oh, nek tembe iki dalang manten. Nggih. Dong ora. Ora nata cara. Mula kula dongake warga masyarakat wonten ing Karangsari pinaringan ayom ayem lan tentrem. Amin. Tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa kaleresan. Amin. Pinaringan dirga yuswa umur ingkang manfaat rejeki ingkang kathah melimpah berkah lan barokah. Allahumma amin. Warga masyarakat sedaya pinaringan keselamatan donyanipun lan akhiratipun. Amin. Lestari anggenipun ngrungkepi budidaya anggenipun nglestareaken tradisi lan budaya. Amin. Mugi-mugi sedaya pinaringan keselamatan, slamet sing ditanggap, slamet kabeh panitiane, slamet kabeh para warga masyarakat lan penonton. Amin. Sing bakul. Sing bakul didongake kulak murah adol larang badine akeh. Sing loro. Sing loro bar ditanggapke Mas Yusuf Ansor langsung iso mari. Amin. Dungane sing komplit ka? Tambane apa? Apa? Tambane sing loro apa gen gampang wae. Ora paling ngene. Sedaya memolo saged sirna entek ketamplek kendang kintir keli kesintir kecemplung kedhok kali bengawan keseser werambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati dodoloyo tulak sawan bali. Dalan. Masyarakat kabeh sehat jasmani rohani Allahumma. Amin. Ora ana sing sakit Allahumma. Amin. Upamane ana bar ditanggapke Mas Yusuf pinaringan sehat Allahumma. Amin. Tombone mayar ora usah dadak ning rumah sakit guwak-guwak duit ketemu jodoh tombone gampang paribasan ditaplin jet mampet dibludur ngopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora doya sodo kawak sapu gerang godho mendak sengkolo nyimpan rawe-rawe rantas malang-malang putung. Tuntas. Purwanganti niki ngono. Tuntas. Aku ora dong Purwanganti. Tuntas. Ngono-ngono kuwi kok ya. Goleko sing iso ngujumne kondangan lah ya mung ngene. Nggih, sungkem lan bekti kula Pak Dukuh. Pak Dukuh. Piyayine sih enem. Cek nom pomo kuwi nyambut gawe lagi rusa-rusane lagi mempeng-mempenge lagi semangat ya lagi banter-bantere. Nggih. Semakin maju di bawah kepemimpinan Pak Dukuh. Inggih menika Pak. Ayo sapa? Sampean kudu sampean ditanggap rene iki kudu ngerti karo sing nanggap. Lho. Ayo. Aku arep ngandani iki. Nggih menika Pak. Pak Rianto. Ya komplite. Pak hamba Allah. Kok hamba Allah. Sing cipta. Lah sapa asmane? Pak Ahmad Rianto. Pak Ahmad iki lah ya hamba Allah apa udu? Lah iya. Lah nggih kandhani ya Pak hamba Allah. Muga-muga pinaringan kegiatan lahir batin sing nata masyarakat menghantarkan masyarakat semakin maju. Amin. Sukses. Dan sukses. Amin. Sugeng bekti kula ugi dumateng Pak Lurah, Bapak-bapak pejabat kelurahan, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kantipmas, sugeng lenggah sekeca ya Kang Gareng. Kabeh padha rawuh. Kabeh rawuh nganti parkir wae kewuan kula wau. Keng mriko Mas, parkir yang berikirian melaku dugi muri kok lho, kula ki bintang tamu, ora urus. Ora urus. Malah
malah kaya mau jenengan diarahke parkir ning seturan ngono kaya mau. Mboten terus akhirnya dibeto mriku. Oh mriku. Dadi lan ngerti situasi kondisi ana ing dukuh Karangsari. Ternyata mriki wargane perkotaan, Mas. Lah iya. Wah nggih. Kutho ora enek kok jeneng pembangunan utawa omah ki ora gagah ki ora enek mesti gagah kabeh. Malah dalane alus, wah nyenengke sangat. Pembangunan kos-kosan. Lah wis saben omah ana kos-kosane. Kae iki perumahan kok kos-kosan dengkulmu ambleg kuwi. Perumahan. Oh, perumahan. Ngawur kok kos-kosan. Nggih. Wonten wow, tegese masyarakat mriki menika pinaringan rezeki ingkang kathah. Mula amin. Nek nganti kok pendak taun ora disyukuri rezekine lumantar wayangan bersih dukuh niku ya ora sae. Apa-apa? Apa? Ya kene. Apa mau? Bersih apa? Bersih dukuh. Bersih dusun, dusun. Lah Pak dukuhe resik terus ora sadar resik wae. Maksude nyukuri niki lho. Perdukuhan iki lho. Orang melu rong dino wetek salah terus. Ya aja ngono to Mas Gareng. Wong ki anggone salah. Lan luput paribasan mangan wae nganggo kecer. Sak lembut-lembut angin mesti nggawa bleduk. Tidak ada manusia yang sempurna. Bener, bener. Nggih ngaten Mas Yusuf. Alhamdulillah. Muga-muga taun ngarep tetep wayangan. Dalange ya tetep iki. Amin. Tetep Mas Yusuf. Dagelane ya kuwi. Tetep, tetep Mas, tetep. Nggih. Ning ora ngajak kowe. Aku disa. Jaen to. Nambah-nambah anggaran. Ora dadi ngelongi jatahe kan. Eh, mboten Mas. Wong glet, wong tegese mung pengin srawung, pengin kenal. Nggih. Pengin ngrembakake budaya. Tresnara budaya. Lah nggih, ya. Sin sin sin. Ki temanten putri diaturi jumeneng. Temanten putri. Nah, iso. Ora kok sik amin sewu kuwi urung apa-apa kok wis ki di nai Hansaplas ki ngopo to kuwi? Jumeneng Mbak Anting. Anak wedok, anak wedok. Nggih. Kodok ngorek Mas, kodok ngorek Mas, kodok ngorek. Ayo. Tum ayo. Sagung tamu kagung yang putri ingkang minulya ing budi, tata cara panggih manten nuli parang badhe kawiwitan. Lon-lonan. Kowe iki mantene kok malah. Aku ketemu kresa dulure. Manten kagung lan manten putri. Kiyo lumampah lon-lonan repepeh repepeh tindaknya temanten sarimbit saya caket saya caket saya caket manten putri mbalang sandal dateng manten gantal non gantal gantal apa sandal gantal oh gantal gantal oh gantal kok nduk gantal saya caket apa gut catur netro tangkep asto lumaksono sang juru panggih kilurah nolowi gareng nulip parang badhe manggihaken temanten sarimbit menyan oh ya cara carane salam salam cara salam cara salam cara salam wah bapakmu mambu pete menyan menyane merek melanding melanding cara salam aduh kolu menyani kolu purno ngenyo tangkep asto era globalisasi zaman modernisasi di manten sing melarat wajib sungkem karo sing sugih purno manten kakung sumungkem dateng manten putri nindaken adat widi-widone ingkang maksih lumampah wonten ing Karangsari nggih menika midak antigo antigo kuwi ndok-ndoke pidakan nduk golek kodar midak antigo dibuka ndok terus pecah ponangan tiga raos nep ing padaran nganten kakung dipun kanti dening manten putri ya lumaksana iya lon-lonan lumaksana lumaksana ki mlaku ngono lho bareng tumuju rono crot tumuju dateng sasana loyo lho piye to jane sampe dadi protokoli sasana rinengga lah nggih kan nek ngen kula ngubengi kuburan sik lagi tengen to. Nggih kula. Bareni, bareni. Aja to padhake kok. Sing bener. Repepeh repepeh lon-lon nyanti ndaknya temanten sarimbit parang tumuju wonten sasana rinenggo. Nah. Ngono ne.
sakwosnya dumugi wonten ing sasana rinengga manten sekalian badhe sungkem dateng Kang Rama kalian ibu. Nyuwun pangapunten para tamu. Awit ibunipun nembe kemawon pejah. Loh, mbok sengso sungkemipun cekap kalian Kang Rama kemawon. Oh, nggih. Nggih. Kawiwitan manten kakung langkung rumiyin sumangga sungkem dateng Kang Rama. Tak dongake lepas soparanmu karo kuburmu. Ngapik to dongane iki sing lepas soparanmu sing golek sandang pangan. Oh. Jembaro pengalamanmu, jembaro wawasanmu. Oh. Diakuwa karo pangeranmu nek kowe iki umat sing apik. Oh, ngono. Kena pindah rono. Purna nganten kakung tumuli nganten putri. Kok. Anu bapak udunen kok. Gak menak udunen. Kok emek ngono lho jane kok pas aku. Bapak, kula nyuwun pangestunipun. Udan. Kula niki sampun ajenge krama kalih bayi bajang niku, Bapak. Anu kok dipasang sisane. Kowe tuku aja ganggu Pak. Iki lah kan ndongake anak. Oh, iya, iya. Iki lagi sakral. Kok ngerokok kono sik ning wong sungkeman kok masang ngene. Nggih, Bapak. Pun Bapak. Aku ayo to, Bapak. Aku ora rangkepan, Nduk. Aja mbok ngonoke mlotro. Wong ra ketok. Sabar ngadepi bojomu. Sing kuat ngadepi bojomu. Tak dongake omah-omahmu bagya mulya ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa ki tegese ora duwe dengo-dengo. Ijane bapak duraka iki. Donga kok ora ana apa-apa. Dumlarat banget kok. Pun mas, dongane wong tuwa ki sok kleru kok mas. Kula mben iki ya didongake, muga-muga omah-omahmu ora enek apa-apa. 20 taun omah-omah belas ora tuku sapa-sapa apa-apa. Malah bojo minggat mas. Pun. Terasake entuk bojo enom. Alhamdulillah. Wah, mantap. Gedhi niki kok. Inggih Pak Dalang. Mas Dalang ya ini ya, sugeng dalu saling dulu kayaknya ya. Ya. Sini udah jomblo apa belum? Loh. Iki lho. Iki lho. Nanti kuwi kasur karian. Lah kuwi tulisannya Rondo Semanu. Kuwi mbokku. Inje selamat malam Mas Dalang. Inje. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah Mbak Anting sehat wis pokoke sehat-sehat. Pripun kabare Kang Rama sehat? Alhamdulillah sehat selalu. Inje. Kula ngrungokne Pak Mas Dalang niki lho saya suwe saya misuwur saya dhuwur jenenge. Ya muga-muga tetep lembah manah nggih Pak De yo. Nggih sehat selalu pokoke. Amin. Aja lali weh-weh karo sindene iki penglarise panjenengan. Nek anu kok Mbak. Niku kase pun numpuk nganti mbludak ning kula yoga mboten tau ngrusuhi kase. Oh berarti iki sinden tuh berkuasa ten mriki Pak. Berarti wong wedok iki luwih umpel saka wong lanang. Wong neng ora mung neng kene neng ngendi kono iya wong wedok iki menangan. Apa iso mbuktekne nek wong wedok iki luwih unggul timbang wong lanang? Ya wong lanang iki gagahe kaya ngene kok. Ya ora iso wong wedok nek dine iki sampean iki pacakane iso kaya ngene, sampean iso rezekine lancar mergo dongane apa? Wong wedok sampean dilairne saka sapa? Ibu, ibu wong wedok apa duduk? Wong wedok. Lah neng sapa sore tetep wong lanang. Wong wedok ana wong lanang ya tetep gagah wong lanang. Sing ngomong rasa wong lanang ki sapa? Lah piye? Ya tetep rasa wong wedok. Sebab wong wedok iki paribasan tembunge lho ya. Kuwi paribasan gendong gunung nggawa nyunggi gunung kuwi kuat kok. Kuat to. Lah wong lanang iki gur nggawa manuk kuwi dikarteti karo. Mudang. Iya. Nengane kok ya. Tetep rasa wong wedok ngono kuwi. Alhamdulillah. Ketemu anak wedok. Inggih. Iki mau mlengki aku karo Anting nonton Pak Yusuf Ansor, Mas Yusuf. Mas agek nggarap wayangan sore mau. Wah, hebat ya. Hebat tenan lho niki, calon dalang luar biasa niki. Niki wis dalang ora calon. Ora maksudnya dalang. Iki wis dalang iki ora calon. Iki wis luar biasa. Dalang sing sukses, bener-bener sukses lho Pak De. Iki wis sukses. Yo luweh meh, sukses meh. Ah, tegese iki ketrima. Oh, ketrima. Nah, mergo satu-satunya ya ora kok kula ki peh suwita rene terus apa tegese mlitur tembung sing apik iki ora. Pancen ngakoni nek nanggap Mas Yusuf ki sak bubare nanggap Mas Yusuf ki
sing nanggap ki bakale berkah barokah okay. Okay. Rezekine lancar. Nggih, okay. Mergo dalang iki isih resik isih suci. Bener. Dalang siji-sijine sing urung tau kambon wedokan iki yo. Bener. Oh iki. Iki malah ora percaya. Mas. Mas Gareng. Dalem. Jenengan bener ngendika nek ora kambon. Nggih. Ning ora tak ambu ming. Ayo kek. Iki dalange sik resik dereng kambon wedoan dicampur dagelane wis poel. Oh we. Ora apa-apa. Berkah sido berkah apa ora? Berkah. Berkah, berkah. Tetep berkah. Berkah. Tapi dagelane berkah, berkah, berkah. Lah kok iso? Aku ya tetep berkah to, Ndung ya. Rombongan kok ya. Nggih. Niki wau wonten pamundutan apa Mas Dalang? Aku malah wis krungu mau enek sing ngersake cape gunung ning cengkoke Madura. Madunten tak iya. Nggih, ya mangke jenengan sing ngartekne nggih, Pak Di. Ngartekke. Nggih, ngangge puisi. Ngisi-ngisi. Dagelan iki kudu multi talent, ora mung iso dagel tok. Kowe iki tak tutke nanti ora iso. Wah, aku ngamplah ngetutke kowe. Aku tak melu kae lho. Wong. Wong ngerti wong sing kleru nggih nika. Wong ngerti wong ra iso kok ditutke. Ayo ayo. Nggih. Meduronan, Mbak. Nggih. Niku saking sinten mau Mas Dalang? Dari Pak Arif Galang kalian Mas Madi. Pak Arif Galang. Sungguh bekti kula Pak Dalang. Pak Arif. Pak Arif maksudnya. Pak Galang. Oh, Pak Galang. Ya, Pak Galang. Pak Dalang. Kaya ngapa coba? Saben bengi. Ush. Sa. Kok ngarane kok arep tuwa? Ya ngene iki ora nek kedemok. Kedemok kok. Sa. Kira-kira kowe engko arep nggo ngewa apa nengen kok rene ngene iki. Ya ngene iki. Wong wedok ki serba menangan kok. Aja ratinge ngiwa menggoke ya nengen kok Mas. Kira-kira arep menggok ning endi kowe? Lek Win. Nggih Mas Yus. Lek Win. Dawuh. Yo ning polsek kowe yo. Ngopo Mas? Tak makan. Mistul dengkule. Sabar aku iki butuh tempat yang luas. Oh iya Mas. Oh, iya. Sing jembir. Sa sampean Mbah Buyo tok arep dicok sayang. Mau jare arek ngartekke. Oh okay. Nggih. Artekne, artekne. Dengan ekspresi. Saben bengi nyawang konang. Apa kuwi? Lah kuwi deklamasi apa apa? Mengartikan. Oh, ngono. Mengartikan. Saben bengi nyawang konang sayang. Bahasa Indonesia Pak De, bahasa Jawa. Bahasa Indonesia ki angel e. Wes pokoke aja nganti ngisi-ngisi. Ya wis ora apa-apa, ora apa-apa, tapi dengan ekspresi kudune. Bahasa Indonesia ki angel kok. Aku karo kamu, aku karo saya we beda kok. Bedane? Bedane? Aku nek aku adalah seorang gareng. Nah, profesi saya adalah gareng, anak saya tiga ki nek aku. Nek saya? Lah karepmu kowe iki sapa karepmu? Aku gak urusan. Aku ngurusi uripku dhewe wae keter kok ngurusi uripe wong. Kok ora gelem kalah iki? Iya. Emoh. Ayo di pistol kan. Mon memacang. Aku ndak samar baik kang gerar warung datang ini. Kowe rodok rodok. Kowe ngate macek lo dipenuak tus ngono. Kon keruk. Eh? Kon keruk. Kon keruk iki maksude apa? Karo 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 karo. Iya iya iya. Dengan. Mon memacang kon kerok kok keri to malah
janur kuning rati piye piye artine artine memajang yo eh kok teko Pak Dalang iki lho memajang itu kese dipasang di sawang ngono lho nggih kula mung pura-pura teko Pak kalau terlihat seperti janur kuning radi raden radin radin radinnya apa Nduk cahayu lancah bagus oh Raden iki cahayu lancah bagus dadi putrane jenengan kan jenenge Raden to kae Raden heeh ning ora ayu ora bagus ora bagus yo ning polsek yo mboten Mas pistol kembang bayi apa bunga saja dari gunung. Hah? Cocok nek iki ketoke, Pak. Jan pinter basa Madura jebul. Eh, kosek, kosek. Nek basane Jawa iki kembang wae weton. Heeh. Ngono ta? Nggih. Weton iki saka gunung. Ya bener, wis terus nang kono. Aku iki pelajaran iki menawa ilmu Mas. Aja nyepelekke. Kok mung bahasa Indonesia, kok mung IPA tak pangan, IPS tak pangan, IP ku dhewe wae tak pangan. Weh, ipar dalam maut iki, IP investasi anu. IP nilai kuliah iki lho Mas. Aja ngajari elek to. Entuk bahan kok kandak nembak yu. Ya. Apa serena? Bayi. Ngapa? Pas kecing-kecing e. Apa e? Barang se snack selalu kok snack iki lho snack iki maksude piye pacitan iki apa pacitan iki ora snack ya snack ha iya snack jaman saiki kok pacitan snack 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 selalu jenang snacknya selalu jenang snacknya selalu jenang oh iya begitu iyalah masa begino iya panas ojah ilate ceweng cawang kok cemeng cawang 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 lah napa bedane Pak De nek ilate cawang karo ilate siji dadi enek stoke swara dadi iso dawa ngono kuwi iki nek swarane tetep landung putrane Pak Sun Gondrong iki kabare laire apa jemuah jemuah ning ngedene wis kawit Senin kok dadi laire dadi iso mulo banget apa nas ojan lengaling sayang panas hujan berlindung caping gunung
alias laken on the mountain. Laken bahasa Inggris, iki bahasa Inggris. Caping. Iki pinter lho iki. Caping gunung. Kowe iki marah entuk SD Impress nggon pojokan ngono wis angel. Caping laken ki caping. Caping laken kopi. Mountain ki gunung. Dadi topi gunung ti tegese caping gunung, laken on the mountain. Janda gelan intelektual. In kuwi mlebu, telek kuwi mambu. Ora usah dijabarke nek wis dong aku. Telek. Kok ya. Make bineka labeng. Ayo ayo make binek kelaben lakek nganggo benik diklabang lan liyane ngono to Mas. Napa to Pak De? Artine nadyan wadon sarta lanang lakek iki lanang. Oh, lakek iki lanang. Nggih. Lah napa benten artine? Oh, lakek iki lanang. Nek lakek lakek iki lanang. Nggih, nek bineki niku medoki. Nek nek bineki niku kan medoki. Bingeki. Nggih, nek medoki. Nek nglakeki berarti nglanangi. Oh, nek lanang iki nglakeki. Nggih, jenengan niku kan lakek. Sesuk wedhusmu gawa nang nggonku. Ngopo? Ben nglakeki wedhusku ya. Iya. Kok aneh-aneh to lek win. Nglak. Wong jenenge Madura kok ya. Lah iya, jenenge Desa Mawacara, Negara Mawatata. Ya, berarti kudu saling menghargai nggih. Tur biasane pengulangan kata. Iya. Sate dadi te sate. Oh. Mula ning Madura kono ora enek sekolah TK ki ora enek. Lah napa enteke? Eneke K TK. Oh iya. Wah, elok iki. Ka enek TK anu ora enek kono. Eneke K TK. K TK. Terus TSD ngono. Piye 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 kok malah kencan karo ngono ki piye ketok reoni ya ketok ketok reoni piye lho ya ta lho salting ta arep lakek ketok se niki kanca kula nggih ancene lakek. Oh lah iya. Oh ya lah ya nggih nek ten kampus nggih nglakeki niku sing dilakeki lakek ya nggih kalih kula barang kok biasane. Oh bebe wah inu mene inu utuk yangku ya iki kancaku akrab kanca plek kanca plek niki saking akrabe dadi plek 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 wis ganti tak go golek mangan ya lek ya ganti banyoli dhewe lah piye masuk mas masuk cocok. Ya. Nadane iki beda, Mas. Sampeyan rasah kemayu. Oh. Pake dewek kan. Inu menason barase. Barase. Ben kenal khasanah budaya daerah yeah. Yang lain. Iki mau sing ditembangke Gendhok Anting kuwi Madura. Madura ben paham. Iki okay. Kok Banyuwangi ne yo hebat. Wah, ora mung Banyuwangi, Trenggalek, Tulungagung, Kediri yo apik kok. Ya niki nganu langsung jaipong mawon. Oh ngaten. Oh langsung ngaten iku Pak Mas Dalang, garape ngaten iku. Tapi nek arep digarap Jawa sikek mboten napa-napa nggian. Lah kula nderek Pak. Ben pengendange ya nyambut gawe. Oh nggih, pengendange soalnya nyambi ndagel niku. Niku wau wis nganggo brengos padha kula kabeh kok niku wau. Mirip ya sak apa-apan. Mengkari anu nuwun sewu talingane jenengan mang kei laker ukur 18. Iya. Iya. Malah apik pelek becak ora gede wong. Besok nek teng Semarang niku. Ya, enggak. Joget lho Pak De. Nah, iya. Ya iya, masak yasinan.
Ya. Gek jaman Mas Kendang iki lho ndelokne Pak Bareng wis ngep-ngepen. Ora masalah teh tempo semene iso tak sambi saisah. Halo. Kowe, speed semene lho iso tak sambi angop. Wo, nantang. Speed
sakmene iki. Cepet ke mani? Ora masalah iki. Oke. Cepet ke sa. Full speed. Kesel aku apa awakmu? Oke. Oh iya. Yo yo yo. Ayo susur bisa. Mesake lho, mesak tulungi, tulungi. Lho, lho, iki lho, iki lho, iki lho. Iki Pakde. Menang wong lanang kok. Menang. Kasih ate karo lanang tetep. Alon-alon. Ya ampun. Piye, piye? Piye, piye? Luar biasa iki pengendange, gila enang kekuatane jan luar biasa, aku ora iso ngimbangi. Yo lagek iki lho. Ana pesinden sing ngakoni kekuatane tukang nari. Ya lagi iki teruji. Teruji dan terasah iki luar biasa sekali. Terus ngene. Coba nek sing kempul sing kaya ngene iki. Prayoe semaput. Lah iso kae mau kempule nututi guk guk guk. Inje sampun Kadek Mas Dalang. Tiba-tiba punya ogone. Selendang biru. Sing kedep tes mak niku. Sing anyar. Sing anyar. Selendang biru tetep ana janji. Padha wae. Kelungane meka lawatan. Iki yo ana namolo Mas. Saking Pak Edi Sasongko Kalasan niki wau transfer 200. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Sugeng Dalu. Mugi tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Nyuwun podhang kuning ingkang nembang Mbak Yanti. Oh iya. Cocok. Yanti lovers iki. Iya. Lovers koran. Salam kagem Mas Kun, Mbak Ririn Siprut kalian adikku Arif Darmawan saha sedaya pamirsa streaming YouTube wonten ing pundi papan matur sembah nuwun. Oh iya. Terus iki mau Sugeng Dalu Mas Dalang kalian Mbak Cangik nyuwun lagu Lestari. Ya, mugi-mugi Karang Sari saged sami guyub rukun. Ya, aja congkrah. Wow, ya amin. Amin. Ingkang minangkani Mbak Anting. Oh ya. Dari Mas Eva Ragil Jaya Tenda. Ya. Lagi ada lagi enggak? Loh, kira-kira saya kuat apa ora? Aku wis sampe gundung wis blak iki. Aku sekuat to, wong nyatane lho obat sing diciptakne nggo obat kuwate ya wong lanang dudu wong wedok. Lah iya to, wong wedok kan kuat tanpa obat, nek wong lanang ora nganggo obat ora kuat. Kowe mau kuat berarti bareng ngombe obat. Lah kowe dek iki gegeran nang kono bar ketoyan kok ya nganggo obat kae. Tapi kan sing iso mingkem kan wong lanang. Kok iso? Lah wong wedok masa diciptakne kae sari rapet kae. Wewe. Mangga lagunipun Mas. Lagunipun Mas. Oke Mas. Kalau makke ndak ditukani karo loyo. Eh. Sing ngaturi lenggah sapa? Mboten. Lho dereng kok. Mong kangen-kangenan ayam Mas ora. Iku ana wektune dhewe. Iki anak lanang, iki anak lanang agek voli. Orang menyang iki. Nggih, voli. Voli. Nggih, Pakde, niki wau nggih. Alhamdulillah merti dusun niki nggih pertama kali nggih kados enten kota kok en merti dusun niki. Lho, Karangsari. Luar biasa. Karangsari dadi iki malah kena kanggo tulodo. Nggih. Dus desa-desa sanes. Pas dilantik Pak Dukuh kuwi bareng karo sing sak usia Pak Dukuh kuwi wong 5. Piyai kepala kene iki kepala dukuh ki wong 5 bareng dilantuk karo Pak Dukuh nom-nom kabeh nom-nom kabeh iki ya. Pak Dukuh sing pertama wayangan kira-kira sing papat engko ya nusul nyonto iki kudune ini menjadi salah satu program sing kudu diselenggarake wajib nggih kados niki alangkah lebih baiknya okay. Pak Dukuh suruh apa diuto apa kagungan ya katuran kok katuran tindak katuran katuran napa ya toh Pak Dukuh dipun aturi oh Pak Dukuh dipun aturi katuran malah kaya Pak Dukuh dipun aturi minggah ora apa-apa kuwi logat Bali kok ya nggih Pak Ahmadi Rianto monggo Pak sepoti co waduh Yeah.
suarae piyai kok bagus e ya ampun. Ngagem apa kok patut mento Pak sampean iki kae. Mulane anting itu terus beki kuwi ngerti Pak Duko, kowe perasaanmu piye? Pak Duko isih enom bagus perprestasi. Smart, kreatif, luar biasa. Ketoke lurike niki pas ukuran kula Pak ketok. Heeh, njaluk, njaluk. Mboten mung ngepaske, mung ngepaske. Buacok sisan. Yo ning polsek yo. Pak Duko. Oh, mboten usah dituk-tuk. Sugeng dalu Pak Duko. Sugeng dalu Mbak. Pripun kabaripun? Sae alhamdulillah. Nggih, niki kok kadose tasih 6 umure pinten? Nggih, sami kali Mas Dalang. Masa? Ya ampun, sampean gadah garwa dereng. Nah, pripun Bu Duko? Piye nek ngono ke piye? Seneng nek duwe adi wis wayah ngedu ki ya. Lah iya. Ya mboten ta wong ya Duk. Ya mung tangkel to ya Kak tasik etam sampun gadah garwa dereng. Sampun. Masa? Iki Bu Duko kono tepangan anteng, tepangan anteng. Masa kagungan garwa Mas? Nggih. Kok kaya sampun to? Nembe. Lah ya sampun. Nonon? Nembe setunggal. Mpun niku mawon kok nembe setunggal. Nembe setunggal. Nembe setunggal kok piye Bu? Piye Bu niki Bu? Kula ampil sekedhap nggih Bu. Ketoke Bu Duko ki kleru golek bintang tamu. Ora masalah pancen tugase Pak Duko ki lak ya melayani masyarakat. Ibarate ki lak ya Pak Duko ki kaya dene botol kecap sak umpamane. Maksude isine dicrot-crotke kono sing penting botole gawa mulih. Hei, bokong dilumahke ngomong digenake. Piye kuwi maksude? Maksude dicrot-crot iki ilmu kepinterane, keprigelane, pengalamane kanggo nata masyarakat ning piye ini tetap kundur memberikan kasih sayang untuk keluarga tercinta. Pripun Bu puas dengan jawaban itu? Oh puas. Pun jenengan tenang mawon, tenang mawon. Jenengan kali di anting jenengan nikmati. Perkara ibu oke urusan niku lho. Oh arep ngopo? Tak tenangke, tak tenangke. Mboten niki lho Pak Duko niku ben menyampaikan sesuatu hal sing nah, mungkin ajenge disampaikan untuk masyarakat mumpung wonten panggung di mirengke kali masyarakat luar. Nggih, monggo Pak Duko. Pak Ahmad. Mas Ahmad. Mas jee. Ahmad Dirianto. Nggih. Nuwun sewu niki kula grogi niki saestu. Lah, napa lho? Gemeter. Wonten sinten? Genah gemeter wonten kan ngertosipun kula niku ngawas. Genah dadi urusan dilawan. Dadi niki nggih kekuk kula. Mboten napa-napa. Nggih Bapak Lurah kok apresiasi luar biasa nggih Pak De Lurah. Nggih. Monggo, monggo Mas. Nggih. Nggih, monggo. Santai, santai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Wonten ing wekdal dalu menika panitia warga masyarakat wonten ing padukuhan Karangsari saged ngaturi Mas Dalang soho rombonganipun dalasan pamong kalurahan Bapak Lurah ingkang kula hormati, Bapak Ketua BPK ingkang kula hormati, soho Bapak Panewu ingkang sampun kondur pindah acara mekaten, soho Bapak Babinsa Babin Kamtimnas soho tamu undangan sanesipun rencang-rencang dukuh ingkang kula hormati, para bapak ibu para sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing papan panggihan punika, mugi kedasta tansah pun mulyaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oh, pertanyaanipun apa Mbak? Oh, jenengan ajenge menyampaikan apa untuk masyarakat luas? Ki disi trimo sing anu wedang iki. Jih, derek nyadung pangestu dumateng poro kasepuhan linangkung panjenipun Bapak Lurah ingkang estu kita hormati, saestu dalam derek nyuwun igoh pertikelikun soho dungo pangestu nipun angin kulo memban amanat wonten ing padukuhan Karangsari ing pangajab kanthi restu tiyang sepah kula
dalasan para kesembuhan wonten ing masyarakat padukan Karangsari. Mugi saged kula lampahi kanthi sae. Mboten kiyat, Mbak. Nggih, mboten apa-apa. Nggih. Nggih, saestu nyuwun barokahipun para rawuhsedaya mugi kanthi mengawali merti dusun wonten ing padukan Karangsari saking agenda ziarah kubur dumugi wonten ing dalu punika. Mugi-mugi kula lan sedaya warga masyarakat tansah pinaringan kegiatan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Istiqomah. Amin. Ngaten mawon. Ya ampun lho Mas Lurah. Wah luar biasa. Mas Dukuh. Mas Dukuh, Mas Dukuh. Mas Dukuh. Mas Lurah duwe kanca lurah. Oh ngono ya. Sebrane Mas, sebrane Mas, Mas. Iki pancen dari cara beliau bicara niku ketok ngati-ati banget. Tegese ngati-ati duga-duga digawa aja nganti kleru. Nggih, saking ngati-atine sing nata masyarakat. Bulane. Niku ngati-ati napa pancen gemeter tenan ta Mas? Grogi niki Bapak. Oh, nggih. Kok ya ngono pertane saking ternyuwe karo warga. Sangat hanjengan niki kaya eres. Niki peraturan nipun mekaten. Pripun? Nggih. Siapa? Seorang kepala dukuh. Nggih, dukuh. Niku apabila naik panggung harus mau sambutan, pangandikan sambutan kalau mau sampun. Satu, yang kedua, kepala dukuh tidak hanya bisa mengarahkan, melindungi dan mengayomi, menata, tapi juga harus bisa menghibur, tegese kudu nyanyi. Nah, niki Pak. Sing nomor 3 niki, lah nggih niki sing nomor 3. Menika ninggali wadene sampun paham awit menika. Kepala dukuh ingkang cerdas sanget. Nah, menika menika pun monggo nek pun ngeten niki badhe mboten nyanyi nggih mboten napa-napa. Nggih, pun. Sawangane piye kok? Lah niki lak pamitan iki. Nggih wong kita kan kancane. Nggih. Soale kan sudah ada ubur rampenya. Makasih. Namung saya ini pun tetap nembang, nembang, tetap nembang. Betapa bangganya keluarga nih Pak Dukuh termasuk nembang ini kalau luar biasa. Betul apa nih pertama kali? Yo kepala dukuh sing utun ora tau neko-neko. Yo ngendi kok ora tau nembang? Tegese ora tau karaoke. Ki tegese ki ora tau. Isi suci, suci. Fokus. Untuk masyarakat. Betul, betul. Jenengan fokus untuk masyarakat, saya tak fokus untuk pasal ketiga tadi. Boleh. Kok iso kaya ngono lho? Nyicil ayo. Niki. Bagiamu yo goriki. Nggih, niki Mas Duko ajenge nembang napa request napa pripun? Request mawon, Mbak. Request mawon. Lagune napa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kira-kira kula duete kalih sinten? Lho, apik ya karo Pak Dukuh. Karo Pak Dukuh to. Serasi. Pak Dukuh iki request, Pak Di. Tapi ya gak apa-apa nek Pak Dukuh saged. Saged mboten? Kula ngrencangi mawon. Kok ngrencangi tok? Das pundi Pak niki warga masyarakat Pak Dukuh nembang ngoten nggih? Setuju? Loh, Pak, kalah masa toh, kalah masa. Loh, tetep, Pak. Lah pripun? Saged dirembuk, Pak, Pak Dukuh. Pak Ahmad. Tesih saged dirembuk wong iki dereng-dereng deadline, dereng diilang. Das pundi? Siang Pantoro Ratu. Nek kira-kira mboten saged mboten sah dipeksa le, Pak. Nggih. Nggih, mung kenaan pasal ngoten mawon. Lek Win. Nggih, Mas Yusuf. Yo neng polsek yo. Nggih, kula bar keng mriku. Saged? Iya. Nggih, nembe kadang nggih Mas Dalang nembe browsing lirik. Nggih. Mboten apa-apa. Nggih. Mboten apa-apa. Wis. Tak bebas kene iki kok. Pun nggih. Lah ya wong wis dikai ubur rampe yo bebas-bebas. Ngene iki sing kuwi. Wis nampa kok terus kaya ngono. Ya nggih. Wis sini-sini. Aduh, kowe iki tak jak rene malangan tenteki rokoke dalange iki piye? Ora urung kengko ya WA aku kon nukoke lho kowe iki kok. Si, si, si. Lah iki Pak Dalang iki saka rumane. Monggo sampun siap. Monggo. Nggih. Sudah tahu peraturannya? Maksudnya peraturannya piye? Wis peraturan terus ki mau. Nyanyi dengan baik, duet tidak boleh pukul bagian dada. Kok mukul? Wah, bintang anjane. Awak dhewe neng kene. Awak dhewe gedibar neng kene. Iya, maga. Oh, je, je, siap. Oh, je, sing tiga, sing tiga. Hei. Oh, hei.
sedangmu bisa handueni marang saya sulasmi. Hebat. Ternyata hebat. Begitu beliau kerso nyari rani nyatane yo sae. Jos ora nguciwani. Wah, luar biasa. Multi talenta reng. Multi talenta nek kowe lak multi plasenta. Plasenta. Plasenta ki apa? Gawon.
Matur nuwun nggih Mas Duko. Nggih, sami-sami. Mugi-mugi Pakde ditongakne Pakde Mas Duko ben piye. Kula tongake awet sehat, awet gagah, awet ditresnani masyarakat, tansah dipun paringi kekiatan lahir batin sing nata lan memajukan masyarakat. Amin. Nggih. Matur nuwun ya Mas Duko. Niki sedekah saking Mas Duko. Tak dongake dadi amal kesaenane Mas Dukuh dicatet karo malaikat dadi ganjarane jenengan jeng ben swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Monggo sing ngersake tindak swarga Pak Bu, monggo ngeten iki monggo. Tur ngene Mas Gareng. Nun dawuh. Muga-muga anggone penjane Pak Dukuh peparing kanthi ati sing ikhlas. Ikhlas. Ning upama ora ikhlas sing penting peparing ngono. Iya. Nek Pak Dukuh akeh ikhlase. Akeh ikhlase. Kula insyaallah ora lokak tambah kebak. Amin. Nggih, kula namung sak derma nampi bibar nika mangke nggih tetep setor. Nggih. Keuangan monggo iki. Lho, Mas. Lho, Kaswiyoga menipis kene. Kaswiyoga, Mas. Kaswiyoga menipis. Ha. Nggih tumbas tisu. Arep tak nggo tuku gong Cina. Ora hahu hahu. Tuku apa? Gong Cina? Gong Cina. Oh, iya. Gue mendukung pementasan. Tahun ngarep jeng ben pun nenten Gong Cina anyar tang mriki. Tulisanipun mengke Gong Dukuh Karangsari. Nah, cocok. Ngaten? Iji. Sampun ya. Cekap? Sampun. Mboten wonten ingkang kesupen malih? Sampun, Bapak. Maksudte napa tasih wonten ingkang badhe pun ngendikaaken malih? Sampun mawon. Sampun cekap? Iji. Estu nggih niki nggih? Estu. Estu. Mboten enten meleh. Sampun. Sampun telas nggih, berarti nggih. Ya tapi dieling-eling wonten meleh. Kagum taun ngajeng mawon. Oh. Amin. Nyicil ayam nyin. Kira-kira taun ngajeng wulane napa, tanggale napa kula panjeri sisan. Kok sing panjeri malah kowe. Kok malah cul kok ya. Strategi pemasaran. Nggih, matur nuwun Mas Duko. Alhamdulillah. Nuwun. Diderek. Eh, niku sendal kula, Mas. Padha. Nggih. Pakde, nek ibarat Mas Duko ini ibarat kembangi kembang apa, Pakde? Beliau itu kembang nek ibarat kembang lho lanang kok kembang ya. Ya ya apa sumaning bangsa iki. Sumaning bangsa. Kembang sing elok kaya Pak Duko ngene iki. Kuwi kembang sedap malam. Lah, alasane apa? Dadi eneng jaba ya wangi, eneng jero ya wangi, tur gandane arum nyenengke. Kuwi alasane. Nek Pak Dalang, Mas Dalang. Mas. Nggih. Apa? Ora sah. Mbang apa nek kuwi? Mbang apa? Kembang apa? Kembang Purbawasesa. Tegese sing murba lan sing mahasiswa lakon wayang pakliran ya beliau Mas Dalang. Mas gondone wangi, ambune wangi, rupane ya nyenengke. Nah, nek ibarate wiyaga kembang apa? Menika kembang semboja sak kijinge. Heeh, bener sak kijinge. Rasane kok kok kijinge. Bisa teko kembang apa ya? Ya kan pengibaratan Pak Dik. Pengibaratan yang ngoten iki. Iya. Matur nuwun Mbak Ante wis ngancani beliau Mas Dukuh. Nggih kula remen nggih ya. Iki kembang apa? Iki kembang apa? Kembang desa. Nah, desa. Dadi wong sak desa iki sing ayu dhewe ya kuwi iki. Nek dhewe ning. Nek dhewe. Nek dhewe. Mbok tak aran ayu dhewe. Nggih. Eh, aku kowe mbang gaceng lho. Ki nembang meneh, Mas. Tulun nembang. Ki napa, Pak? Apa mau? Podhang kuning ki mau. Oh iya. Nggih. Di anting meleh, Mas. Mbak Yanti karo Mbak Niken kok ya. Mbak Yanti sama Mbak Niken. Berarti saya duduk dulu ya. Enggak apa-apa. Oke, terima kasih Pak Dalang. Iya. Wong ya iya. Mbak Yanti karo Mbak Niken sing diaturi jumeneng. Oh iya. Mbak Yanti sithik wae, Ding. Iya. Ora hae. Pokoke HP Abang tak sita sesuk. Iya. Mangga Mbak Yanti seperti ca. Yo. Sugeng dalu
Mas Dalang. Sugeng dalu, Mbak Marwiyanti. Iya. Kae sing Lek gareng Mbak Anting. Halo, Dik. Halo, Lek. Iya, sehat ah? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Panen. Panen. Panen apa? Panen sebut. Panen sumbang. Ora masalah. Nggih. Okay. Gelem entuk ya kudu gelem kelangan. Langgeng. Jene budaya ngono kuwi. Nggih. Nembango podang kuning. Podang kuning. Permanukan. Nggih. Kowe bawa nganti rasa bawa tenan. Tenan. Tinggal neng kene. Ayo coba. Ora iki aku kenal kok urung kenalan iki asmane sapa iki? Niku Karya Dengkek. Karya Dengkek. Karya Dengkek niku sak omah duwe karya. Okay. Karya Dengkek, karya lecek, karya temen. Kari dhewe karya sujud ngono. Niku satunggal. Heeh. Dadi karya niku tegese sing barep niku asline jenenge sungguh. Nggih. Nomor loro jenenge kami. Nggih. Nomor telu jenenge sangat. Nggih. Nomor papat jenenge sukar. Dadi wong sak omah niku sungguh kami sangat sukar. Ora iso maju. Sulit to. Belas mboten iso maju wong arep ngondalak anu ngarep omahe pun dalan kok, Mas. Mboten iso maju. Bawa kowe yo ayo dengkek. Nggih, nggih, nggih. Aja ngisini-ngisini. Karya. Oke, oke, monggo. Ngestu, Pak. Hooh, kok. Ketoke kaya ngeten iki ning niki napa-napa saged niki. Oh, niki. Coba-coba. Serba bisa. Lah, lah, manusia unik niki. Nek nonton prejengane lak ora meyakinkan. Lah nggih. Ning niki artine napa-napa iso niki. Weh, coba-coba. Iki wong hebat-hebat kabeh kowe iki kok gawe isin aku to. Kowe iki tak nggo tambah-tambah ora cerewet rene. Piye, piye, piye? Bowo, ketokno nek kowe iki iso bowo. Aku gumon. Iki pocong ora apa-apa. Iya. Mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Bebas kok. Niku pun wayah dipocong kok. Eh. Apa? Maksudnya bawane iki lak pocong ngono lho maksude. Senengane kok. Mbok sing apik lan bebas apik-apik. Siapa yang suruh duduk? Ayo. Alah yo, ngalah yo. Ampun dudak duduk. Dalang nom. Ajar ya, Pak. Ajar ya, Mas. Nah. Eh, wono giri iki banyune kapur. Nah, engko nek nggo duduk terus engko ndak. Wah, nah, marailah samperan. Jen, ora masalah, ora masalah. Anya wangsulae. Mano. Penak Mas suarane, Mas. Penak wong niki nyuwarane tanggane saking penake tanggane minggat kabeh. Saking penake. Iki peksi apa? Niki ngrawit nggih saged ndalang nggih saged Mas niki. Coba suluk sik suluk. Kowe mbok aja tumbak cucukan. Wong ngono mung perintah tenan kowe. Oh, saestu. Kok bari iki suluk bari iki. Napa le nek kon sabet. Mboten teng. Napa le nek sabetan Mas ora mung nyabetke wayang, nyabetke BPKB STN cepet banget. Seperti kita dari kita nebus ya mah. Nasabah nek ngono. Tenan iki nek kan suluk saged ada-ada saged niku. Oh iya. Nganti ora titen ana tinggal kene. Tak lebur dadi bakpia. Anting iki Pak Demu iki lho. Oh, wanger kewirangan kok ngono kuwi. Sinawang nyenengke. Ati leganono Mas Dalang ada-ada slendro ya coba nganti luput titenono ada-ada apa teruske ada-ada krungu kuping slendro sikro kang polo tumingal perang campur samyo ngedali lir dadet wilet ting kota ong dahi wangkung mangun cang niti hinjang sangat jimicil ong
ayo mulih. Ampun. Kok mulih? Dalange tuwa. Eh aja. Senengane mirang-mirang nek karo dodo semaput ngono kok. Akhire belajar ke ning kamar mandi to. Wah, sae lho Mas, sae lho. Oh, lah sampean apa nggih? Sae ning mboten sadi kembangke mung ndak nyaingi kula. Maksude niki wong sae-sae to Mas. Mboten. Coba tak nyun anu kanca yoga, kanca pengrawit. Sae napa sae? Sae. Kaya omongan lho. Ayo gek dibudalke nek. Kok terus kok ngono to? Karo kancane kok. Yo puding konang. Janji leno sun pikat puluting bendo. Ya. Ya, Bapak apa ditembangke irama seger wae, Mak. Ya nggih, ya. Yeah.
Kenal. Apa? Mas Yusuf Ansor ki tenan dadi laris wong nyatane kabeh bregas. Wabeh apik. Ya iya. Bisa iya. Lah, sip piye? Jar melu kene apa ora? Ora ora ora. Heh, melu. Ora ora piye. Wong kene ora ngejak kok ngeyel. Melu, Man. Sik. Apa-apa? Ngijoli rokok. Ngijoli rokok. Lho, apa iki? Ki ngopo iki? Ngijoli rokok wae. Lah, kurang rokok putih kok. Mengke kula tukokne. Oh, nggih. Mengke. Ngatur nuwun nggih, Mas. Aku ngerti warna kok kaya rokok dalange. Aku duitmu. Nyogok kowe mesti arepane. Senenge kok ya. Iki tak dekek nggon sajen mengko. Eh, ngajeng. Ora entuk nderek kene sungguh ora entuk. Iso balas dendam aku. Ora ngene ra iso balas dendam aku. Selagine kene ora entuk lenggah. Rasine kula dijare niki gurar tinggi ngene ngene iki. Lah nggih to. Ya ora kanca kok. Niki MC kula, Mas. Oh, MC. Oh, siang lak main campur sari. Oh, Gatra. Nggih. Oh, nggih. Gatra aja mantuk, lha ndelok niki nembe rame karo wong omah timbangane padu, ke sakire nggo nyape hawa kula jak mriki ngoten iki. Oh, alah. Layak napa. Bojone pun ngaplah-aplah teng arep lawang niki wae pun ndaplang-ndaplang. Mboten napa-napa. Niki wae klesak-klesi Mas Yusuf sampean napa bener sopire mboten. Niki MC kula. Ning napa-napa saged niki? Nggih. Nggih, niki napa sing ra iso ya gur berbuat baik. Kok sing ra iso berbuat baik? Nggih, mergane kula niki sing tak tiru nggih. Oh, nggih, bener. Kula nek kula dong nyekel kertune mriki kok kula. Lah nggih, ngertos ki ampat to nggih. Lah kan ninggal katok training terus tuwuh sing enong sing sak niki. Ah, nggih. Kowe ngerti ora Mbak Yumu sing nang kene? Durung kenalan. Sing ndi sing ndi? Kenalan sih. Nggih. Sehat Mbak Yu. Halah. Sampean kuwi. Aku patutan siji ro kuwi jenenge Damar iki, tapi iki lagek poli. Iki. Gumunku apa cendak kok dipolke. Lah iya. Libero dek. Iya. Eh, tembang sanese Mas. Tembang selanjutnya ini tadi apa jenenge? Mbok. Lestari. Oh iya. Maura sing disuwun Banteng. Iya. Lestari. Maka Mbak disepoti, Mak. Iya, maka. Anting mulih niki. Mbak Anting mulih. Ayo dok Anting. Ya, sepotono apa? Sepoti, Co. Iso. Iya. Bosen to kali kula. Lah mau bosen piye wong malah iki koyo arta olu-oluwo kok. Eh Mas. Aku ki sok khawatir lho. Khawatir napa? Nek weruh Mbak Anting piyayi cantik ngene iki aku wedi nek terus ana pakune. Astagfirullah aku dikira lek kuntilanak. Mboten. Lah iki kuntilanak lho iki napa gendruwo? Amit nduk, amit sewu nduk, amit sewu. Mboten enten Mas, mboten enten. Entene napa? Upama nek pakune ketoke manggone ora ning kono Mas. Ngendi-ngendi? Kon benik ngendi. Benik. Den niki wae. Niki riyen nggih keturunan kuntilanak panci Mas Yusuf. Niki riyen gegere nggih growong. Pendak taun, pendak medun saya ciut, saya medun saya ciut, saya medun saniki antuk bunting kilang. Oh elek. Tekan dindi ya malian. Ngejak kese. Iya iya roh aku. ayo, ayo dagelanku. Nggih, niki wau wonten pamundutan. Heeh. Lestari nggih. Lestari. Kula nyuwun setunggal sindene to. Wah, ya kok. Lah milih sing ndi? Apa-apa iso lho. Make danar. Aja damar. Iki kak nggungku. Nggungku. Isuk. Nggo isuk-isukan kuwi. Endi? Kira-kira sing endi, Pak Di? Mbak niki kan B. Nah, cocok. Anu Mbak Via wae. Iya, Mbak Via mawon. Niki. Sing pundi? Niki kelakuane. Oh, iki ya. Sangat indah sekali. Yeah. Wah, jan. Ayo, Di, sepati sik Mbak Via, ya. Sepati sik aja lungo sik. Perawaan
warnane mirip. Kalih kula. Mirip. Padha-padha lemune. Lho, ora masalah. Ora apa-apa jenenge wong lemu iki ya senengane. Sing penting sehat. Sing penting sehat. Alhamdulillah. Sehat kula. Lho, bareng jejer wong loro yen kaya gebyok petang hari. Iya. Sake ombone. Ora apa-apa. Wes sing penting sehat. Sing penting sehat, sing penting ayu, sing penting iso golek dhuwit dhewe. Sing penting ayu dite akeh. Nah, cocok ya ngono kuwi. Iya, sing bab iki bagus dhuwit terane. Iya. Heeh. Tiba sampean wong lanang. Lah yo. Ngopo aku? Ayo, wani yo. Tiba sampean wong lanang lemah, kuru, tak bleki. Penyakiten. Penyakiten. Ramutu. Ning lak urip. Anggur kowe yo. Lah boto kira iki ora urip. Lho kula kok, Mas. Lemah ra apa-apa, kuru ra masalah. Nggih. Ning lak urip. Lah apa iki terus ora urip ngono? Nggih urip. Ya urip. Ya wis kok. Iki lho sing ora urip. Urip lho. Ndak. Berdua nembango apa mau? Lestari. Lestantun. Lestari bojone glondor. Iya. Wis minggati ya kae. Lestari. Aku wingi ketemu ning Cawas nembangke kuwi, Mas mbok aja ngono to, Mas. Jen oke okay, penderitaan oke okay. Masakake ya. Pakde. Apa? Pakde. Nun dawuh. Sampeyan nek kon milih-milih aku apa milih Via? Ya padha, Dik. Ya kurang lebih apa milih sapa? Milih aku apa milih Via? Ya wale ya padhane arep dipilih endi bobot timbange padha. Ora ya. Ya loro ngono ora apa-apa to, Dik. Senin Selasa, engko Senin Selasa Rebo neng kene Kamis Jumat Setu neng nggonmu. Lah kene Minggu. Ya Minggu tak nggo suntik mesti ya kesel. Oke, adil ngono gen adil. Oh iya. Lestari tembangipun Lestantun. Iya. Iya. Yeah.
Niken, eh Mbak sapa Mbak Via? Mbak Niken, Mbak Via. Niken sapa? Mbak enek Swia kita semune. Oh, dalange salah, cowok bayarane ngono. Wong ngono. Lah sing mbayari we aku. Lah iya. Iya. Kleru mak klerok. Iya. Ya, siji meneh. Siji meneh. Kabeh ngadeg. Oh, kabeh ngadeg. Ayo. Tembange apa, Mak? Selendang biru di metleke anu, Mbak. Napa? Lewung. Iya. Terus metli neng loro ati loro. Oh iya. Sak kaset nang Mas niki. Nggih. Oh iya. Album. Album. Selendang biru sing napa? Anyar. Utu sing sing dangdut kuwi lho, Mbak. Anyar, sing anyar. Kedep. Iya. Wong mripate we kira. Niki sindene kabeh? Kabeh. Sing sepuh barang? Oh, ora. Wingko wae. Wingko. Lho, to Pak Sisukan, Dek. Wong 5. Iya. Sinten mawon iki? Mbak Anggi, Mbak Niken, Mbak Yanti, Mbak Via, Mbak Yoga. Oh, ya. Yang dipanggil monggo untuk berdiri ya. Nanti kalau enggak bayaran Anda dicowok. Oke. Cowok ki nek oke. Oh nek titik ciwi. Ayo, ya cowoke setitik. Cowoke setitik. Aja mbok cethake nek melu kene. Kenek pasal B521. Eh, apa wi? Pakan pitik. BR B512 kok. Siap, grab. Setengah lencangkan. Kae ngopo meneh kae? Oh, sik to. Jumuk mie kurang, mie kurang. Mie kurang. Siap, krek. Setengah lencang kanan, krek. Kepada tamu semuanya. Ora kok tegap kesya. Oh iya, tegap. Krek. Kepada para penonton, hormat, krek. Kon hormat iki kok angel iki. Kowe iki ayu tek ola-olo lho ndo kowe ngene. Tegak, krek. Luruskan barisan. Sing menyong. Sing ora iso lurus sing diwi. Luruskan iki tegese iki lurus barisane. Kok diganceng. Piye? Aja mbok cekel to, tak luruske dhewe to. Angel Mas Gareng. Via offset, via offset. Oke. Okay. Kok kaya wasit. Iki wis pas gur garek munggah mudune iki pas ya. Oke okay, ya, semono kuwi. Semono kuwi. Oke. Okay. Kok kaya wasit bal-balan kok ben serasi iki lho Mas. Ngaten to. Ben serasi. Aku ndak sabar nek dijepret. Wah, yo ndak boleh, ndak boleh. Aku mau ngenceng ketok. Matamu. Alah bali meneh. Nggo nemu keprasen sithik to anu. Ayo aja bentuke aneh. Iya, oh iya ya. Malah kaya degan. Lah nek dikepras iki. Lah ya ngono. Wes. Sing akon lungo sapa? Oh iya, cah ki nek ngomongan ngono kuwi kok. Dikepras bentuke beda. Le telap celup ki lho le omong kuwi. Nek iki nyenengke niku. Eh, ayo. Lagunya medley. Medley selendang biru. Selendang biru loro ati loro terus lewung ngeri dhewe. Oh iya. Oke. Okay. Mas Gareng mimpin gerakan. Nah, di depan. Mas Gareng di depan. Ya. Okay. Ojo ngelangil nggih. Siap. Pak Gareng. Jiro lupat monem. Ayo mundur yo. Ndur. Sing akan mundur sapa? Nganu kok offset. Lah nek tengar ndak offset mangke. Nggih, mangane. Kentuane to. Oh iya. Maju, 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 maju. Sik. Urus iki manut apa mau ketuane ah ora ora ngono kuwi kowe mau aku pilek Mas ah siap Mas iya jangan cengengesan ya iya yo lagunya Indonesia enggak kowe iso apa ora apa lagu iki sedong ora kowe sedong main joget yo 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 galak enak 450 ora wah yo enggak Mas Mojo kembali Mojo
Pripun? Instruksi. Piye kowe genti juru kamer anu juru bicara? Juru. Juru tari. Kowe ngerti ora iki mau le semanto? Piye? Alun-alun gambleng angel banget. Dadi sesek meneh marang sampeyan. Tertip kowe iki tertip. Jenenge dadakmu beng barang iki. Genti kowe, genti kowe. Sing-sing nom. Aduh. Apa ya mau dadi instruktur senam? Instruktur. Instruktur. Sampeyan ndak kesenggol. Nah, hati-hati. Hati-hati jaga jarak ndak kesenggol. Aku teneng burine ndak burine. Yo yo, dipernahke. Ayo diluruske. Lho ora mengsle kok dipernah. Awil ngluruske. Wis lurusno dhewe. Jenengan itu mut lurus. Luruske dhewe. Wong aku keprasen Mas ora lurus. Wis suwe nek iki gawean lah. Kemajon iki lho. Wis tak omongi nek pengen ngomong-ngomong kok Mas. Gawakno ning nggon tukang las bubut kono lho. Ate, jangan ya Dik ya. Ayo. Gak arep teruske lakon aku. Aku. Oh iya. Ya udah lah. Ayo. Walah ya, jangan lawang kae ayo. Piye to isi sabar, sabar tes kuping, tes kuping, tes kuping. Mangga. Sabda Bali Torat. Ya. Kita neruske lakon Mas Gareng okay, karo Mas Karyo Kloner. Cih, cih, cih. Matur nuwun nggih Mas Yusuf. Pangapunten Mas Yusuf. Kula sing nyuwun pangapunten nek enten lepate Mas Karyo Dengkek. Mboten enten wae sarwa sae kangge Mas Yusuf sak kanca. Siap. Selaras Mas Win. Rokoke mboten sida kula ijoli. Lah nyo. Mboten-mboten pun kejenengan. Oh, nggih mboten napa-napa. Pinanggih melih mengke dalu Mas. Nggih, mangke wonten Semarang. Nggih. Wonten Semarang. Oh ya. Sembah nuwun lepat nyuwun pangapunten. Dalah sami-sami. Matur nuwun. Nggih, kula nggih nek kata lepat nyuwun ngapunten nggih para warga, kula nek dalange kata lepat di ngapura. Kula nggih ugi. Nggih to, Pak, Mas Dalang. Wis makili aku, Mbak Antik. Iya. Nggih, gentenan kono. Mugi-mugi Mas Yusuf Ansor sukses selalu. Amin ya robbal alamin. Mugi-mugi diberkahi kali Gusti Pangeran. Amin, matur sembah nuwun. Terus kok artine terus bagong nggih ya. Nah. Pamit bola-bali njaluk sangu. Iya. Ya, terus ki lakone, Nduk. Ya, kirim pate kasike ya, Mak ya. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi para pundhen dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Amin yo tadhirake yo ya. Kan samar pamoreng sukma Sinus maya winaya ing sepi sinimpan talang ing kalebu pambukaning harana talen saking liap layap ing aluyup pindha pecating sumpena cumusuping rasa jati ong kawusa kemanjing wonten ing gobet sanggan sakarup kula gandhaka capo sang prabu dewa suharjo nalendra trembelo suket ngawe sangganing murwadya bala saking negaring trembelo suket pating mlebar pating cal kaya tirta mlabaraning daratan